Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, dia mobil mewah, dia duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan, umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin, mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka, bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu dengan Allah, dengan kebenaran? Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Maimun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral. Cara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho, kasus kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imam itu sungkan. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar be anak kula dhewean, mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah senang Pangeran, titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon rumah anak. Soal pengaruh aku, loh, saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh, kalau ngaji yang ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. أو ولد صالح. Kau nono hadis bakas santri. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة ora ono طلابا. Ora ono ning Quran hadis bakas santri. Ketok tangan guna. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, masih dungo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat sowanan banyak, kiai yang dicucuki wong akeh. Itu bahaya sekali, kok nak mulai ada di ngono mutung. Perempal perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai, ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wah hakikate kiai, paham ya? Malah dia gento, nak nyaratno enak ngenteni mul. Kulo nganti sakniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe lho ora seneng kulo. Kulo nek ndak ada masalah. Kulo kok krungu kabar sakniki sing seneng jenengan wis bubar kabeh. Sak مثقال ذرة kula mboten susah. حقا lho. حقا والله mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Uwais Al-Qarni mau tukang angon wedhus ke rumah ibu. Agar esok dagangan ning pasar nak bathi di rumah ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan bahwa untuk menjadi hamba yang baik tidak perlu semegah Umar, tidak harus semahal Umar. Sama tidak usah niru ya, masalah itu Isra Mulyo loh, ya, artinya ya sudah. Tidak usah niru, ini hanya pelajaran saja. Tapi nak kula banyak tak tiru tenang. Artinya tak tiru, biar saya hidup saya itu murah. Lu tanyakan istri saya. Kulo sering kode bojo kulo, "Dek, aku nak mati langsung pendem. Ora usah ngenteni iki gede. Pakai kuburan jero terus pendem. Yo ora usah ngundang wong, yo ora usah disolati. Nek anakku ning omahe kon nyolati, nek ora yo wis. Oh, pokoke ora usah repot." Karena sing teko tepung kata, ini jelas sudah urusan dengan saya. Yang penting aku kepengen so anakku nyolati. Dengan demikian kita biasa jadi kiai yang muda. Aku mudah bahagia karena punya anak, seneng anak, sudah. Coba kalau saya menargetkan bahagia ngenteni umat yang banyak, ngenteni loyale ra genti ning kiai liya, partai ini ora genti partai tokoh liya, loro ati, paham ya? Wes loro ati ra bener cara penge. Begitu juga era Abu Yazid Al Bustami, dia juga punya teman wali sing tukang ngancani preman-preman. Nanti kalau cerita jenengan. Jadi Abu Yazid Al Bustami saking ainul yakin nak mlebu swarga, takok Pangeran, "Gusti, kalau saya di surga temannya siapa?" Itu ora takok mlebu ta ora, tapi kalau saya di surga itu temannya siapa? Kalau dia ini yakin kelasnya itu tidak ada yang bandingi. Jadi dia ini dua kelas yang ora ono sing bandingi. Sampai Pangeran walhasil dijawab si A misalnya. Ya Ruhin misalnya. Pak Ruhin iku atukan cekak gawe piring Jepang wis pokoke ora tau ketunan. Ya preman sithik-sithik nyeraine sik preman, terus walhasil terus barang dipethuki pas ning warung wong minum minuman. Ya ini buat minum, dia ngombe banyu biasa, banyu putih. Kancane udah minum kabeh. Akhirnya Abu Yazid balik kanan. Jangan-jangan ngipi saya salah. Mosok koncoku ning swarga kok wong ngono iku. Pas sampai balik kanan diceluk, "Ya Abu Yazid, iya betul, saya teman kamu di surga." Akhirnya tak kok ya. Saya kowe iku wali kelas atas kok kelakuan ngono. Kulo ngancani wong minum-minum niku dalam proses dakwai mereka, aku separuh wis tak tobat. Sing separuh tugasnya jenengan meriang. Aku ya meriang, wali resmi kon tobat wong mereka. Jadi gampangane umat Gus Mek tekan mimpin Hasyim Muzadi. Paham ya? Wah, Abu Yazid terus ngetokno wali ini. Iya. Umatem kon delok raiku. Nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Gelalang. Hei umatku, itu seorang wali Abu Yazid. Lihatlah wajahnya. Langsung tobat kabeh. Ngene alamate kiai nek tau nobatno wong. Ana kiai kok ora tau nobatno wong, ora ana wong sing tobat krana wajahe ta suarane, ora pati kiai. Paham nggih? Ora pati napa? Iya. Tugas kiai nobatno wong ora ana sing tobat malah pelayon. Iku ora pati napa? Iya. Contoh lagi bahwa orang soleh itu tidak harus berkecimpung mimpin itu, cerita terbesar adalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Musa itu dengan segala reputasi, revolusi mengalahkan Fir'aun, menyelamatkan Bani Israel dari cengkeraman Fir'aun. Tapi ketika Nabi Musa merasa orang terbaik, saat dia khutbah ditanya, "Siapa orang terbaik ya Musa?" "Saya." Sama Allah diingatkan sama Nabi Khidir. Itu hanya orang sendiri di tengah laut. Artinya apa? Untuk orang menjadi soleh harus punya pengaruh kan. Tapi Khidir dewean. Tapi saiki wong kejangkitan penyakit. Kiai sukses yo sing pengaruhi akeh, jamaah akeh, nak wiridan akeh, istighosahan. Lan kula nu tak latih tenan. Kula nu nggo gak ditegir ngalim mboten purun mulang ngeten-ngeten. Saking nak sing mulang ra kula ketoke malah keliru. Kaya misalnya sing Jadi itu saja masalah itu. Ya misalnya sing maca ruhin rujuk ora karu-karuan. Tapi saya tetap menjaga energi ala Uwais Al-Qarni hingga detik ini saya jaga. Biar saya mudah ikhlas. Islam itu gampang. Dengan kita tidak mentargetkan pengaruh, maka mudah syukur. Kulo nu ngrasakno tenan. Wong kula anggere teng mriki nggih ugal ngebis, didoseki wong kaya wong awam, kadang dipisoi tiyang. Syarat-syaratane kowe enak tenan. Artine dia nyaman tenan. Kadang nggih dipisoi wong, kadang macam-macam syarat-syaratan. Nah, kula teng pasar biasa dipisoi wong nggih biasa. Dia kadang ngertos, sesuai ngerti, nek iku putrane bapak. Wong iki sepuro nggih kula biasa. Wong kula boten biasa, boten napa-napa. Nggih biasa. Wong kula nate kula nak teng Sarang termasuk kiai. Wong nate ngebis mau dipukuli tiyang mergo ngrasa luwih kiai timbang kula. Anak kula teng pondok Sarang ngalim ngeten-ngeten. Padahal kula niku gurune berarti. Wah, paten. Wah. Saking awam kula, maksudnya karena saya dibir ngajak anak kula ya nggo jajan sitok ngono. Guyon mbek anak kula wis wong awam deken. Situ bukan apa, bukan saya apa-apa. Untuk menjaga itu bahwa khazanah Islam itu ada tokoh formal kayak Sayyidina Umar, Nabi Musa, kayak Kiai Maimun, Habib Lutfi, ya siapa? Kalau di sini mungkin kados Kiai Nawawi, banyak kiai, enggak apa-apa, itu harus kita jaga, kita hormati. Kados Mbah Nawawi, Mbah Munawir, Mbah Arwani kita hormati. Tapi jangan lupa kiai Khumul ini juga menjaga stabilitas agama. Dan itu di Wali Songo dicontohkan anane Sunan Muria. Sunan Muria itu satu-satunya sunan sing moh kumpul wong, memilih kuburan di dhuwur gunung angel ra karuan. Artinya kita ini harus kaya sekali dengan khazanah-khazanah perilakunya para orang-orang so. Tapi kenapa kamu milih soleh-soleh sing duwe akeh? Jangan-jangan kowe wis kriminal, paham? Wong aku sing ngalim ora milih soleh sing ngono kok kowe ora ngalim kok milih soleh sing duwe akeh pengaruhe. Lan kula nu sakniki nu seneng ten, urip kula wis final. Kula nganggep urip kula pun final. Lan jare bojo kula wis tidak kula mati. Kula nu nganggep urip kula final. Artinya saya itu sudah nganggep Islam itu final. Umpama aku Islam itu kelebihannya kan gitu, umpama dhewean ya nyaman, kumpul wong ya nyaman, tengah-tengah nggih napa? Nyaman. Mulane jare Hikam ketika mendidik Humul, bagaimana saya butuh orang saat saya lahir juga sendiri. Engko aku ketemu pangeran dihisab ya sendiri. Engko ning jero kuburan ya sendiri. Aku tanggung jawab ning ngarep pangeran sendiri. Engko aku dipendem ya sendiri. Aku pas lahir ya sendiri. Aku pas mati ya rohku dicabut ya sendiri. Engko aku butuh wong lha apa? Tapi sekarang manusia semenjak ada teori ilmu sosial itu kulino didikte betapa pentingnya pengaruh relasi dari jaringan. Wah, teori bulet kok mbok nut. Paham nggih? Pembuletan teori ngono apa? Lha sakniki ya Rembang kados ngeten iki rame-ramene badhe pilkada. Wah, anggere kiai disowani kandidat-kandidat. Lah niku kan kula niki untuk bocoran. Paling sumpek nak sowan jenengan. Wes kabeh aja takok, takok toko-toko, arah-arah kasil. Padahal cara kula disowani nggih purun, tapi kita tahu kula luwih nikmat tak dolanan mbek anak kula. Kita kandhani asisten. Ya ora apa-apa rene, tapi aku ya ora janji ketemu. Pokoke pas dolanan mbek anak tak dhisikno anak. Mergo cara Quran niku bupati mbek anak itu dibakas hubungane wong tua kok mbek napa? Anak. Kok kowe bupati dolan apa tau dolan mbek anak tak menang anakku. Aneh lho, Gus. Ora aneh, pancen ngono cara Quran dibakas wae anak. Ning Quran dibakas kewajibane wong tua mbek napa? Anak لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Engko nek wis mati إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Engko termasuk ya أو ولد صالح. Nabi-nabi susah ya رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ono pentingnya relasi, jaringan, macam-macam. Ya memang penting, حبل من الناس itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardu ain, rupane a. Malah kadang ngamuk anak, aku ning jobo dihormati, kuwi anakku malah ora hormat aku. Lah manjen kiai ini ning jobo, be anake ora tau ngiyai kok. Paham ya? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham ya napa, Dok? Dolim. Mesti wae anake ora pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat jeneng, aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah dhewe. Lho kula nganti sakniki sering anak kula tak jak piye nganti sakniki. Bukan apa-apa kula. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Nabi Musa, sinten nak Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mau perkara ngrumat anake jare Kanjeng Nabi. Lan ngendikane Kanjeng Nabi ana wong kerja ning pasar adol kayu kok mulai nggo nafkah anake bojone iku hakon ala Allah untuk mencintai dia. Dan ternyata kewaliane Uwais Al-Qarni sing model humul, model tertutup setingkat kewaliane Sayyidina Umar. Nabi Khidir sing tanpa pengaruh, mau amen wiridan ning pinggir laut, dianggap setara mbek Nabi Musa sing tahu revolusi, tahu de prestasi ngusir Fir'aun, nenggelamno nyatane derajate dipadakno Nabi. Artinya begini loh, jangan-jangan kita mengidolakan ulama besar itu bukan karena keulamaannya, alimnya ndak, tapi karena kebesaran. Buktinya saat kita mulai orang jadi kiai mutung. Padahal untuk jadi kiai itu gampang. Kowe nek ijek salat subuh, ora selingkuh, ora domino, ora togel, iku ya kiai. Sing diarani kiai sapa? Sing diarani wali. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ya mu الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ora ana tarife wali kiai. الذين لهم طلاب sing duwe santri. الذين لهم طلبة sing duwe murid ora. Mulane kula sedurunge ngiyai ning sampean ya wis kiai. Mulane mulai sakniki anggere sampean wis salat subuh ya 2 rakaat. Zuhur ya 4 rakaat. Pokoke sing wis kaya ijma-ijma ulama, sampean kudu yakin nek wis kiai. Anggap ae kaya Uwais Al-Qarni mbek Nabi utawa kancane sinten Abu Yazid Al-Bustami. Ini penting kula aturaken karena tren sekarang mengukur kiai sukses dia itu dipengaruh. Itu keliru besar. Tidak ada itu dalam tradisi ulama wali. Sama tak ceritani, zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali, Pak, kula lu tahu banyak tentang beliau karena gurunya bapak saya, sepupunya mbah saya. Mbah saya itu punya bapak namanya Mbah Idris, itu adiknya Mbah Abdullah, abahnya Mbah Hamid Pasuruan. Jadi saya tahu banyak cerita beliau. Beliau kan orang Lasem, masih misanan kalian mbah. Niku nggih hormat sama wali-wali humul. Zaman itu beliau masih hormat jenenge Gus Ud Sidoarjo. Juga hormat jenenge Mbah Muhammadun Pondowan Pati. Artinya wali-wali populer sebetulnya yang hormat sekali sama wali-wali humul nggak terkenal. Tapi kita kan mesti milih yang terkenal saja, paham ya? Padahal wali-wali yang terkenal itu hormatnya bukan main sama wali-wali yang Sinten sing aran I'anatut Thalibin Said Zaini Dahlan. Niku gurune sing aran sinten? Gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin dikarang Sayyid Abi Bakar sinten Syato. Niku muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Nggih, muridnya sinten? Sayyid Zaini. Iku duwe kanca wali ning pasar bakul kerabu. Iku angger Jumat ditiliki. Ya guyon. Suwe-suwe santrine gak trimo. Santri kaya Mustofa barang gak trimo. Wong alime ngono kok dijak guyon mbek bakul napa? Keramik. Moga ke Jumat ditiliki. Saya ini sing rono. Jadi takok. Wong ngoten jangan tidak itu. Iku kancaku wae. Wong sing ilmu banding aku ya wong iku. Mikir murid. Lah iku Jumat berikutnya ditiliki meneh wis ra ono. Mau sempat misoi Said Zaini. Kowe ngianati aku. Ketika ada wong gitu. Imam Syafi'i gitu. Imam Syafi'i itu orang alim kaliber. Dia itu kalau ijtihad hukum kok belum dikomunikasikan dengan Saiban Ar-Ra'i itu belum mantap. Imam Syafi'i itu mujtahid hukum, tapi kalau dia ragu, itu ngenteni kancane jenis Saiban Ar-Ra'i itu kang angon wedhus ning desa. Wah, iku nek dikomunikasekno niku mantep. Dan itu mungkin setiap zaman mesti mungkin. Lah, kula nu ngalami lah. Kula kan sering teng pasar. Ana mobil wah mau mandek. Ya hormati kula nggih biasa pakai hukum. Lah, cara wong sing ra roh nang kula numpak dokar, cara wong ra roh kan wong numpak dokar dihormati wong numpak mobil. Lah, perasaan numpak mobil kan tetep ngakoni kula wong alim. Ang kula nu nate badhe teng pertelon, iki kisah nyata. Nggih teng pertelon badhe bebal ngenteni mobil. Ya ana sing roh nak kula, Gus, ana sing ra roh, walhasil wonten mobil kiai gede mandek wonten kula. Mboten sarang kula. Ya wong e janggal. Itu mungkin dan itu menjaga peradaban sehingga yang besar tidak angkuh mergo ana kiai-kiai sing humul. Cuma kula niku humule rapati sukses. Mari sing muncul-muncul niku mari ra jelas sing bareng. Itu bagus itu untuk menjaga energi syukur biar orang itu syukur jadi kiai, tidak gantung pengaruhnya banyak, nggak gantung punya santri banyak. Tapi nyaman jadi kiai karena ngugemi kebenaran, meyakini apa? Kebenaran. Dan itu penting kalau aturaken. Lalu kulo nganti saat ini kepengen ngoten. Cuma arah sukses. Artinya kayak kulo nanti tesir tetep murid. Ya di pengaruh dulu Mas, kulo mbek tamu ya rapati hormat. Kulo mbek wong ya rada angel petuane. Tapi untuk takdir kayak kados kulo nu takdir. Sebenarnya itu tidak pilihan saya, kayak artinya tidak pilihan. Tapi ini perlu kulo aturaken biar khazanah-khazanah Islam sing teng NTT, teng Ambon itu masih. Kulo nate diceritani Kiai Maimun. Zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid niku setiap begundal dibuat teng fak-fak. Teng Irian apa? Jaya. Sama seperti Inggris, orang-orang nakal dibuat teng Australia. Niku nak dirunut dia ada misi dakwahnya. Ternyata dari Irian itu turunan Arab tuh banyak. Sehingga ada Islam teng Irian nganti tok Timur Leste, yang dulu masih Timur Timur. Malah nih PM Timur dia nak namanya Martin apa? Al-Katiri, ini wak turunan apa? Arab. Wong Timur Leste kok tahu di WPM turunan Arab. Ini mergo zaman sinten Harun Ar-Rasyid. Niku begudal-begudal dibuat teng fak-fak, napa? Teng fak. Niku anak turune termasuk tokoh-tokoh sing teng Putih, teng Timur Leste, teng Putih-Putih. Niku wonten sejarah. Artinya apa? Apapun humulnya perjalanan umat Islam tetap barokah bagi yang lain. Tapi kenapa kita harus cari yang terkenal? Kiai-kiai humul barokah. Tapi aja kelainan terus kuper lho kowe. Terus percaya ngipi jimat. Lah mari saiki ku angger humul identik perkara jimat sampe napa? Kerik. Humul perkara ning gunung budak ngenteni apa? Lah iku sing repot iku ora humul, klenik jeneng. Nak humul nikmati Allah, ora kok nikmati ngenteni keris ceblok, paham nggih? Humul kok perkara ngenteni napa? Keris. Dan niku artinya begini nggih, kula matur kula bolan-baleni. Zaman Ki Hamid Pasuruan niku wonten jenenge Gus Ud Sidoarjo. Zaman Ki Bisri terkenal ngalim. Niku sering diskusi hukum ambek jenenge nak boten lepat niku subhanallah. Mbok kiai tangga Ki Mabrur. Ngalim-ngalim wong Rembang kota namine sinten? Ki Mabrur. Zaman Mbah Zubair terkenal, Mbah Zubair Abe Mbah Mun. Niku nggih sering diskusi kalian Mbah Kula. Mbah Kula nggih muridnya Mbah Mahfud At-Termusi. Bahkan dulu ketika naskahnya Mbah Mahfud At-Termusi hilang itu dulu dicari di Lasem. Di kiai yang saat itu belum terkenal karena masih Gus. Ini ku jenenge Mbah Mansur. Niku murid Mbah Mansur bin Khalil. Lah Mbah Khalil itu santri sing katibnya Mbah Mahfud napa At-Termusi. Jadi banyak sejarah-sejarah di mana kiai-kiai top pun harus berburu sama kiai-kiai humul, nggih, kiai-kiai napa? Kiai-kiai humul. Nah, saat ini sing dadi repot kan sing kiai top nyepelekno kiai humul, sing humul perkara keris mbek akil. Iku padha masalah ini. Padahal andekan seperti cerita-cerita dulu, Imam Syafi'i cari Saiban Ar-Ra'i. Sayyidina Umar cari Uwais al Qarni. Itu akan stabil Islam. Artinya stabil begini loh ya. Orang merasa Islam itu nyaman bukan karena derajat-derajat duniawi. Selama ini kita akan begitu. Wajar kiai ayem. Umatnya duwe mobil, duwe duit. Artinya umat itu belum bisa menafsirkan nak kiai ayem karena tingkat kecintaannya pada kebenaran. Kebenaran itu maksud. Paham ya?